Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Hud ayat 118. Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah. Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah. Wala yazaluna mukhtalifin. Wala yazaluna mukhtalifin Illa marrahima rabbuk. illa marrahima rabbuk. Walidzalika khalaqahum. Walidzalika khalaqahum. Wa tammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wa amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wa tammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Wa tammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar waj'alna hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Walau syaa lan lamun syaa karep sapa rabbuka pangeran sira la ja'ala la ja'ala Namun dadake. Hah?
yakti dadake dadake sapa rabbuka pangeran sira annasa ing menungso menungsa ummatan umat ing halih dadi umat wahidatan kang ji siji wahid Ustaz Wahid kenal Ustaz Wahid Ahmad gak kenal kepacut betina kumpul wala yazaluna lan ora mari-mari sapa akeh gak mari-mari ya tawarrus ngono iku ae muhtalifina apa muhtalifin asal kata khalafa apa khalafa khilaf salah ikhtilaf apa perselisihan muhtalifina wong kang selisih perselisihan orang-orang yang berselisih walau sya'alam ngersake sapa rabbuka pangeran sira Muhammad la ja'ala yakti dadekake sapa wa annasa menungsa ummatan umat wahidatan kang siji wala yazalunan ora mari-mari sapa akeh muhtalifina perselisihan sapa wong akeh lamun Allah ngersakno menungsa iku dadi umat kang siji tapi kenyataannya uangku selalu perselisihan selalu berselisih bukan surat Yunus ayat 99 surat Yunus surat nomor 10 walau syaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a apa artinya? Mau tahu di mana nih program ini? lamun ngersake ora bakal iman tenanan La amana bakal iman tenanan menan terus wong ing dalem bumi saben-saben wong akeh lamun pangeran sira Muhammad ngersakno wong sak donya iman kabeh jami'an ing hale kabeh apa gak didadakne iman kabeh masuk surga kan bukaan surat Al-Hajj ayat 21 insyaallah itu muka-muka bener tulis di sini delok sih cocok tak gak ngono bener ayat pinten ayat 21 la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun gak cocok wah golongan dhewe selingkuh apalah anbiya ayat 21 cocok la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun dadi Allah gak ditakoni apa yang diperbuat menungso sing ditakoni iki terserah Allah kehendak Allah sampean ya wis gelem gak gelem nrimo karepmu apa gak digawe iman kabeh jawabane ndi akhir ayat iku mang Al-Anbiya ayat 23 Al-Anbiya ayat 23 bener 23 la yus'alu amma yaf'alu la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun kacek rong ayat rasaku surat apa surat haji tiba surat Al-Anbiya ayat 23 la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun Allah gak ditakoni perbuatane sampean sing dimintai pertanggung jawaban apa kok gawe menungso kok gak dadi mas siji ae ayat apa jawabane ndi wala yazaluna
muhtalifin. Akhir ayat wala yazaluna lan ora mari-mari sama akeh selalu muhtalifina perselisihan. Dadi menungsa iku selalu berselisih, mlane nek didadekno masih gak iso, ngono lho. Lamun ngersakno ya iso, tapi wong akeh gak mari-mari dalam perselisihan. La yazaluna muhtalifin, selalu berselisih. Lah wong selalu berselisih mosok kan nek dipersatukan. Saman pernah rapat. Ya apa perbedaan? Kula usul ngeten. Si A usul A, si B usul B, si C usul C sak teruse. Gak mari-mari perselisihan. Akhirnya ketuae gak telaten. Wis tak putusno ngene. Dok. Wis gak musyawarah maneh ya. Padahal wa amruhum sura baina perkarane wa akeh iku bermusyawarah. Jadi wong akeh gak berhenti, gak mari-mari terjadi perselisihan. Wala yazaluna muhtalifin illa kajaba marrahima ilaman kajaba rahima kang melasi sapa rabbuka pangeran sira. Dadi wong kuwi selalu berselisih. Ilaman rahima rabbuk, kecuali orang-orang yang mendapatkan rahmat Allah. Mulane apa jenenge iku rezeki Allah memberikan kepada seluruh makhluknya. Tapi pituduh itu hanya diberikan oleh Allah kepada orang yang dirahmati, orang yang dicintai oleh Allah. Dadi ngono iku. Dadi wong nek diwelasi Allah diberikan petunjuk. Lah nek wong ku mau wis gak oleh gak mari-mari berselisih, ora oleh pituduh. Mulai jawabane ilama rahima rabbuk, kejaba wong sing diwelasi pangeran sira. Walidzalika lan maring mengkono iku khalaqahum, jajake sapa wa ing akeh manungsa diciptakan sakjane iku untuk mendapatkan rahmat Allah, tapi orang mari-mari berselisih, akhirnya gak mendapatkan petunjuk. Terus watamat lan apa tamat itu? Wis tamat. Selesai. Tamat iku sempurna. Apa? Kalimatur rabbika. Kalimat pangeran sira. Kalimate pangeran sira. Wis sempurna, wis mari kalimate pangeran. La amla'anna malah aku kebe la amla'anna yakti ngebeki temenan, masyaallah. Anak sidae la amla'anna yakti ngebeki temenan sapa ingsun jahannama ing minal jinnati saking jin wanasilan ajmaina ing alih kabeh. Wis ketentuane pangeran sira Muhammad, Allah akan memenuhi jahanam saking jin lan menungso. Kira-kira jahanam bisa kebal apa enggak? Dalil ndi? Kok iso muni jahanam gak iso kebal lah. Degene surat Kaf hal mim mazid. Allah bertanya halim talati atira gelakna
Qala hal mim mazid. Surat Qaf surat 50. Dadi jahanam iki takoni, "Hei jahanam kebak kon." Halim talakti wis kebak jahanam kon niku. Jare jahanam, hal mim mazid anten tambahan ta. Kurang ajar. Ketemu. Piro iku? Selikuran 20-an paling. Surat Qaf. Dadi jahanam iki ditakoni, ndek hadis terangno apa dilebokno nang jero jahanam iku. Aki takoni jahanam wis kebak. Hal masjid lho enten malih ta? Monggo dilebokno bleng-bleng-bleng. Dilebokno maneh bleng-bleng-bleng. Hal masjid akhire dicak karo jawabane jahanam. Kot. Ketemu. Piro? 30. Ayat 30. Siapa Jan? Yauma naqulu li jahannam. Ya banyak nakuli jahanam. Halim Halim talakti. Nalikane Allah berkata kepada jahanam, Halim talakti wis kebanam jahanam. Ya jawabane. wa taqulu hal mim mazid. Watakul hal mim mazid, jahanam jawab. Anten tambahan ta. Berarti jahanam gak iso kebek. Akhirnya dicak karo Allah. Kot pun ya kebek. Saking gedene sak donya saisi dilebokno lho. Gak iso kebek sian, sapi ora gedene jahanam. Tapi Allah mengatakan la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Jadi jahanam akan dipenuhi oleh Allah dengan jin dan manusia. Mulane bagian manusia iku kan ana sing bejo, ana sing cilaka. Faminhum syaqiyyu wa sa'id. Atiraku. Wis kliwat. 105. Jadi sebagian anak sing bejo, sebagian anak sing cilaka. Yang cilaka dilebokno neraka. Jadi menungso gak mari-mari oleh perselisihan, kejaba wong sing dirahmati oleh Allah. Padahal Allah menciptakan manusia ora dikongkon lapa-lapa dikon ngi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa surat D. Ya apa sih pada bedino krungu lho. Ad-Dariyat 56. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora mari-mari tapi manusia dalam jadi manusia jin diciptakan untuk beribadah. Tapi sing akeh perselisihan. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Terus walam adanu la yasma'una biha. Terus lho A'raf ayat 159 dan 179 iku. Temen ingsun nyediakna jahanam walaqad dara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi sing bagian besar saking jin lan manungsa. Lahum qulubun la yafqahuna biha, duwe ati tapi gak paham. Walam ayunul la yabsiruna biha, duwe mripat tapi gak ndelok. Walam adanu la yasma'una biha, duwe kuping tapi gak ngrungokno. Ulaika kal an'am, mereka lebih sesat daripada binatang. Balhum adol. A'raf 179. Salah ketujuh. Benar. Benar tak Kak? Walaqad dara'na. Benar.
Al-A'raf 179. Wala qadarna. Walaqad dara'na li jahannama. Pira iku? Kacocok. Oke. 149. 140. Ini. Oh, betul lagi. Walaqad dara'na li jahannama. Kok dhewe wis golek ana. Apana? Dadi ngono iku. Dadi memang Allah menciptakan jin menungso kanggo ketentuan Allah bahwa Allah akan memenuhi jahanam dengan jin dan manusia. Mulane di hati diterangno jahanam karo swarga iku tukaran. Ihtasamat jannatu wan nar. Dadi padudon gegeran swarga karo neraka. Faqalatil jannah, swarga ngomong, "Malilae dukhuluna illa dhaifan nas." Ya Allah, wong sing ceketer-ceketer sing mlebu nang swarga, wong sing melarat-melarat. Sing neraka ngomong, wong sing sombong-sombong tok sing dilebokno nang neraka. Akhirnya Allah jawab, swarga, kon iku bentuk rahmatku. Neraka, kon iku bentuk kemurkaanku. Nah. Jadi ndek gone swarga berbagai macam kenikmatan, ndek gone neraka berbagai macam kesedihan. Lah soal neraka ditakoni hal mim masjid. Enten tambahan mana ta? Akhirnya diicak karo Allah kot pun ya Allah penuh. Jadi ora mari-mari neraka iku takon awak enten tambahan malih ta ngeten. Dadi apa jenenge iku Mang? Walaqad dara'na Ayat 179. 179. Proses 179 kok. Jadi surat Al-A'raf 179 sampeyan cek dhewe. Jadi wis janjine Allah, kalimate Allah wis sempurna, wis ketetepane Allah bahwa akan memenuhi jahanam dari golongan jin dan manusia ajmaina ing hale kabeh. Dadi neraka jahanam ya ngono ditakoni wis kebak kon. Lha enten tambahan malih ta. Dadi selalu apa kelaparan ngono lho, gak ono warege. Jahanam iki. Lah menungso donya saisine dilebokno iku lho sik durung penuh. Padahal donya saisine sak langite dilebokno iku sik durung penuh saking gedene jahanam. Lah nek swarga ya apa? Iddat lil mutakin. Surat Ali Imran 134. Arda samawati wal ardu iddat lil mutakin. 133 Ali Imran. Ya apa ini? Wasari ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal dadi nek elak swarga iku seluas langit dan bumi. Nek neraka wis gak karo-karoan tambah gedean maneh ngono lho. Gedean neraka timbang swarga. Lah penghunine sing akeh swarga iku penghunine sing akeh iku wong miskin. Mlae Nabi dawuh nalikane Isra Mi'raj atolak fil jannah para ayat aksar ahliya fuqara. Aku nginguk nang swarga atolak aku nginguk ndelok tok. Sing akeh penghunine iku wong miskin, fakir.
Watalatu finnar faraita asar ahliya anisa. Barang aku ndelok nang neraka sing akeh wong wedok. Lah nek surga ya apa? Ya tambah akeh wong wedoke. Nek neraka ya akeh wong wedok, nek swarga luwih akeh maneh wong wedok. Lah ya apa wong situk bojone 12.000. Gak wedok kabeh iku. Berarti ya luwih akeh wong wedoke ndene swarga. Lah sing akeh nek neraka wong wedok. Akhire wong wedok ya protes. Ayakuruna billah. Napa tak kula kufur? Oh enggak, yakuruna asir. Sing akeh iku mergo kufur wong lanang. Gak syukur nang Allah. Ya. Dadi wis dadi ketentuane Allah wa tammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama jinnati wan nasi ajmain. Wis sempurna ketentuane pangeranmu bahwa Allah akan memenuhi jahanam dari golongan jin dan manusia. Lah lamun menungso Allah karep dadi umat kang siji, tapi sing akeh perselisihan. Illa marrahima rabbik, kejaba wong sing oleh rahmate pangeran sira. Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Kafaratul majelis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.